Kanyangane seban goreng ini. Pon, jadi lesengetan wis oleh ya, Nduk. As, anggolano. Yo. Oh ya lo jalan ora apa-apa. Iki dadake sapa iki? Hah? Dite, ben aja dite. Dite. Jatil saniki ya iki lho jangganong enek sing wedok uga. Malam hari ini juga dihadiri salah satu jangganong maestro Caleke dari Surabaya. Caleke Gunung Panuwun Caleke Surabaya.
iki sembah nuwun semangate rawuh ning bumi Ponorogo. Matur sembah nuwun calon iki Maestro Ganong. Ayo Kang. Ho a ha e he a. Matur suwun calon iki asli Pakunden Mboro Surabaya. Tak terus budaya mulai Ponorogo. Matur sembah nuwun Kang Lege. Yo, jatine ngulon kabeh. Kanongan ngulon kabeh. Aja nek senengetan. Budale siji-siji ora lek bareng-bareng. Nggih, lek wis teko etan wis ora sambale ngulon. Ayo. Yo, Nang, budal kedi. Ditoto, Yosika, ditoto, Yos. Lah wis teko etan wis ora bareng ngulon. Cuwili bayu ayale iyale ampuh yo hop nggih lah wis teko etan sampun nggih pisan-pisan mawon sampun ayo Dan ayo cepet nih ayo Dan iya Dan mundur ya awas nih saya jajal barisannya dikai telu bener kami kejar ayo cepat ayo Dan tengah pinggir kalau ayo ya Allah ya Allah Yando ayo nih telu wes wayai Yosika udah karanu wes olah wes cukup ayo stop liane stop dulu ayo langsung tuwe aneh nah ayo cepet ayo Dan ayo kandung hop ayo hop liane rasa ayo situ hop wes cici wes liane rasa sing tuwe wae os cici ampuh le ayo hati-hati penonton tepuk tangannya Bundi ayo nah awas yes se umpama wes to piye oke wes waktu tinggal ya sesuk gara waktu sing luwih dawa cukup ganongan cukup wes cukup papat kang ngomong cukup ya wes cukup Jessica ayo ganongannya tarik mundur tepuk tangan menonton matur suwun di ampuh penonton dibuka dulu dadake mlebu ayo